Lah kok panggah nyekleki wae lho, Mbak. Masalah. Nek seneng sing duwe iki yo piye ngono lho sampean iki. Lah iki masalah. Lah iki nek mbok cekleki ngene iki kok iki elek gak iso pure ngono lho. Lah kok diomongi kok ngengkel to sampean iki Mas, iki lereno lho, lek mau nyeklek iki aja mbok lah kok iki gak iso apik sampean nek sing duwe piye ngono lho. Lah iki masalah. Nek putus sing ngene iki kok iki cilik-cilik ngono Mbak, cuwet-cuwet cilik-cilik gak iso gede ngono gak iso. Sampean kok tandurane wong kok panggah mbok ceklek iki. Masalah Mbak, sampean nek diomongi ora kenek. Panggah nyeklek nek sing duwe iki yo piye ngono lho. Lah emangnya pas kadange sampean iki. Udah ladangku tapi kan aku kan wajib tuh Mbak ngomongi nek wong iki terus-terus kok sampean ngono kuwi. Lah iki ojo mbok ceklek iku nek seneng sing duwe piye ngono sampean kok tak omongin sing duwe tenan lho anak bengi nyengkel iki. Jan Muring moro iki ladange sampean to, Dik? Ngomongi udu ladangku tapi kan aku. Iki lho ladangku. Loh, apa ladang sampean? Iya. Alah. Amit ya, Mbak. Amit gak sengaja aku gurguyon. Gak guyon tok. Bangsu. Iya gurguyon lho Mbak mangka iki.